kaya katiyupe sikro kantyaning carita Suradadi kang asmane Durga mendakala sena rahayu kang samya pinengya Gada gelar sing
jatine urip iku urip ana bebasan mung mampir ngombe mula sira aja nembah mring kang tawasa karya mukti ingkang luhur tumuju marang Ayo co. Allahumma sholli ala Muhammad. Wayang Ramayana Negara Nalengkoti Rasa Ratu Buto Rahwana Raja gawe geger dalam wisita Anoman sikate putih soan abang sito dicak boleh konangan Indrajit lan Patih ning Anoman selawe gede.
sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo budal kecok ana sing mlotrok kathoke. Benekke sik, Mas. Walah marak ngombe barang. akale jungkir negarane ilang zaman wis akhir zaman wis
akale jungkir negarane ilang jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane ilang jaman wis akhir bumine goncang akale jungkir negarane ilang jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane ilang jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane ilang. Jae wono lempoyang ombo godhonge
ora apa-apa. Yuk, lanjut. Lah, aja seru-seru Kang. Kene kaget, kene dipenangke jantung engko nek seru-seru malah kene bubar mengko. Cuyupang tengah Mas. Monggo, Ya. Jo. Jare lunga mung sedhela malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok ing kabare jati lunga mung sedhela jare suwulan ra ana pamit nalika sono ning stasiun balapan Solo jare lunga mung sedhela malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok tinggal bali. Kakot kaca edan, kakot kaca edan, omahe amblek-amblekan. Kaca edan, kakot kaca edan, omahe amblek-amblekan. Idol-idol kuno, idol
idol gunung ana